damel suka pari suka, pakaryanan kewajiban mereka sampun kula rampungake sedaya. Aku ya ditek pari dudukan lho. Dudukan niku napa? Linggihan. Ya yo piye? Wong kayu ya wis tak tebangno. Ora digawe-gawe. Narakane ndoro gampang sing kene lho Mas, aku sing kono. Narakane aku macam-macam aku senengane biasane dipangku kaya aku ora dipangku. Biasane niku dipangku ngeten iki ndoro ngeten. Oh, ngendikane pripun menawi Ndoro Putri nika senengane dipangku. Lah nggih, biasane dipangku ngeten aja. Kakono kuwi. Mbok mban iki Aku wis ping loro Ndoro. menehi conto. Kula maring contoh. Aku bantu dhewe sae. Contone ali ora koyo aku. Elek contone. Elek. Kula wau langsung ngene lho Ndoro. Aduh. Nek kono kuwi iki jatine ora lara. Ya ora sae. Mbok mban. Bareng kula nyuwun pakun jenengan kok enten sing ngodot, Ndoro. Iku ora modon kok. Lah menika napa, Ndoro? Aku mau lagi ae jupuk timun to. Beto dongkrak. Timun. Timun. Kita ora ada timune. Nek jenengan goleki niku timune mengkeret, Ndoro. Ngono. Pripun? Terus pundi? Aku iki arep pengen dingundang karo sekalian kula saka kuwi iki kewajiban rampungno ana iki. Menawi Ndoro kakung badhe mirunggan kalih ingkang kadang, kok bilih abdi nyuwun pamit, mangke mbok menawi betahaken abdipun timbali mawon, Ndoro. Sawerane tinggal kene gak apa-apa. 30.000 kok. Ayo, Nduk. Ayo wis setengah hari sesuk tak bayaran ayo. Sekadang iki maksud. Inggih kula Kang Mas Said, Kang Mas. Mestine kowe kaget jero nasi. Sawise aku terus ana ing pemilihan. Niku leres ketika panjenengan dalem Kang Mas. Kaget sadurunge patos kula. Amargi penjranipun mboten nate rawuh wonten ing salebetipun taman. Nek dinten sakmenika panjenengan rawuh wonten ing salebetipun taman, menapa temikaten dhateng kula Kang Mas? Ngene ya Rasulullah. Inggih. Aku kan kok ana ing taman kabeh. Siji, aku iki kapan balik marang Kyai Rasulullah. Sampeyan kapan dateng kula? Boten sampeyan sarasan kapan dateng kula Kang Mas? Kula inggih. Kaping loro ana wigati sing bakal tak kandhake marang sekatul Rasul. Wonten wigatos ingkang badhe panjenengan dalaken dhateng kula. Inggih niku menapa Kang Mas Said Kang Mas? Ngene Rasulullah. Aku kok kanthi cepat cemas. Ami arep paling tiga barang marang siap. Rasulullah. Niku kabaran menapa Kang Mas Said? Yen to iki dina aku katundung marang Kanjeng Rama supaya ninggal ana ing Kadipaten Tuban Rasul. Sampeyan katutup sampeyan. Kyai Rasulullah. Kyai Rasulullah.
Yai. Saestu Kang Mas. Nanging yo ngono Yai. Renteng iki wis cuweten saya. Ora pas kanggo sirah dicamake. Mula saiki padha sarian kowe dhisik. Besok bareng kowe srengenge saka wetan. Oh
nampa dawuhe Rama Sunan Giri adoh sangka Kasunanan Bonang nganti nggelar jajah tepung gelang paribasan aku kadawanmu patilan golek janggeping wali songo ana ing tanah Jawa nganti seprene durung ketemu paungan siji wae mongko aku ora dikeparengake bali kalamun toh aku durung nemokake paungan sing ing kono cocok janggeping wali songo ning tanah Jawa. Ya Allah, paringono dalan kamurang. Rupamu ayu. Kowe mlayu-mlayu karo nangis. Sing kok tangis iki apa to, Kula tangisi mriku kadang kula nggih Kang Mas kula Kang Mas Raden Sahe. Kowe goleki karo Masmu Sahe. Lah nek kok goleki apa kok mbok goleki? Lah sampeyan kula semanten ngendika yen to badhe nilarake Kabupaten Tuban, kula badhe dijane kula dipedhani kula ditindak. Kowe sapa to, Nduk? Kula pun rasa wulan. Rasa Wulan. Nggih. Anake Bupati Tuban Wilotekto. Nika leres, nuwun sewu nggih, panjenengan sinten? Iya. Ditepungke dikenalno ya. Aku Sunan Bonang ya Makdum Ibrahim. Sampai Sunan Bonang. Nuwun sewu nggih. Ya. Yen to panjenengan Sunan Bonang, napa panjenengan kertas kalih Kang Mas kula Raden Sahe? Jadi kowe nangis mangke golek Masmu Raden Sahe. Mergo kowe ditinggal ora dijak. Ini ya Nduk rasa Wulan. Nangismu mergo kowe goleki Masmu Raden Said. Iki ana dalan. Nek kowe gelem manut karo aku, mengko kowe bakal ketemu marang sedulur lanang Raden Said. Panjenengan ngendika yen to kula saged kepanggih dhateng Kang Mas kula Raden Said wonten dalan. Ana syarate. Lajeng syaratipun menapa nggih? Kowe kudu gelem tapa ngidang. Kula kedah tapa ngidang. Kowe ngerti sing jeneng tapa ngidang? Boten ngertos. Tapa ngidang niku napa nggih? Sing jenenge tapa ngidang ora tan bedane kaya kewan kidang kae. Kowe kudu tapa mbrangkang tanpa busana, ora nganggo sandangan. Gelem ora? Nek ora gelem kowe nganti besok ora iso ketemu Masmu. Nek kowe gelem nglakoni tapa ngidang, kowe bakal ketemu marang sekadangmu Raden Said. Tapa ngidang menika boten ngangge busana. Ora nganggo sandangan. Ning saestu menapa kula menika nek sampun tapa ngidang kula kedah kula saged kepanggih kalih Kang Mas. Percaya marang panguwasaning Gusti Allah. Ora ana barang kang mokal kalamun toh Gusti Allah nemtokake. Ento ngaten sinaosa kula menika napa ngidang nek kula saged kepanggih kalih Kang Mas Raden Said nggih kula purun. Wis sago. Kula saged. Nek kowe sago, wiwit saka papan kene kowe mbrangkang tekan kono. Nganti ketemu karo Masmu Raden Said. Oh ngaten. Kedah sakmenika nggih. Ya. Nuwun pangestu panjenengan kok menawi kula saged kepanggih kalih Kang Mas Raden Said. Mugi Gusti Allah ngijabahi apa sing dadi kareping atimu. Ngaten kula nyuwun
lakon menungso kok ana wae. Mongko durung wae aku bisa nyembadani apa sing dadi gawe Rama Sunan Giri. Ana lakon siji meneh. Ya. Yuk rasa wulan. Muga kowe bisa ketemu marang sing kadang Raden Said. Ya, aku bakal bajut golek janggeping wali songo ning tanah Suswantara Janga. Bismillahirrahmanirrahim.